Bentenipun ngrasuk kalpika kaliyan liru kalpika. Ngrasuk kalpika, ngrasuk menika ngangge kalpika menika sesupe utawi ali-ali. Menawi liru kalpika, liru menika ganti, kalpika menika sesupe utawi ali-ali. Ngrasuk kalpika menika wonten salebeting tata cara paningset. Dados mangke dipun angge wontening jari manis sisih kering. Nah, menika nama ngrasuk kalpika. Menawi liru kalpika menika wonten salebeting tata cara sakbibaripun ijab kabul utawi sakbibaripun pemberkatan utawi sakbibaripun sakramen. Menika nama tata cara liru kalpika. Mangke saking jari manis sisih kering pun pindah pun liru wontening jari manis sisih tengen.